Set. Ceprot. Nah, sedulur tokoh wayang Cakil. Kelebune Cakile sing jarang terekspos nang aring channel Dolanan Wayang Channel. Sedulur Cakile jenengan mbok pengen ngerti detaile niki. Niki irunge pun do grumpung niki nggih sedulur, niki welulange niki welulang sambungan. Mripate niku digawe sipit niki wonten sinome. Nah niku, nah ampun kan niki klebune wayang lawasan niki sedulur Cakile niki. Jarang banget terekspos niki. Cakile sing biasa kan sing diekspos niku kan sing ijo niki sing jarang-jarang keluar dari kotak. Niki wis dipangani napa nggih dipangani gegremetan niki. Niki saking segi tatahane niki sedulur, tatahane niki. Tatahan rambute niki, tatahan rambute. Nggih. Welulange niki welulang sapi biasa niki sedulur. Wewe kendur wae lailu panaspati. Sulukane kayak gue. Kemamang abraning tiengka. KPT fiber biasa. Ayah malas podo mabur. Niki mun disopak niki sedulur. Suarane keblek pating janggelek. Sing biasa trek sos niki. Jim setan ngadang dalan. Gede niki sedulur kali niki. Cakile. Niki. Cakil. Niki nggih jodoh niki. Oke.